iya. Mbak Lintang. Ayo semeneng riyen. Ora sambut tuk-tuk. Kene kono kok iso. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Jenengan nggih sehat nggih? Alhamdulillah sehat baik. Ben dinten tanggapan kula ningali jenengan terus lho. Kula nggih roman Mas kali ningali YouTube-nya jenengan semua. Tak koleksi lho sampean. Alhamdulillah pedhok dino iki ya Mbak ya. Alhamdulillah gimana Om? Tadi rawos ini mepet ya Mas ya. Tapi enggak ya. Enggak ya. Aman ya di perjalanan ya. Iya dong. Oh iya, sudah makan tadi Om? Oh sudah makan. Baik. Makannya enak sekali, terus minumnya manis-manis karena di pabrik ya? gula. Oh, luar biasa pabrik gula. Tadi makanannya, jajannya juga enak-enak Mas, manis, lengkap semua ada di sini tahu tadi. Iya dong, kuenya banyak. Iya, terus apa tuh Mas? Hah? Kok enak sih jawil-jawil aku sih? Kowe nyapa banyak jawil-jawil kene. Lah kan beromong karo kono ya terus karo aku. Lah mbok ngomong kae Dek mau. Halo Dek Lintang. Tanganmu kok masih itu aja. Iya. Sehat ya? Gimana tadi? Datangnya telat enggak? Enggak, aku enggak tanya sama kamu kok. Sampean kenal Ibu? Salah? Kenal ta mbek ke? Lali aku Mas. Ora kenal kok. Enggak. Ora kenal adek takok sehat apa ora lho. Nah, Besok iya, lali tuh aku lagi bar nyilih kompor. Mas, kita ini mau ngapain ya? Nyanyi dong, ya, nyanyi. nyanyi senang-senang ya Mas ya. Iya dong. Dua nanti. Kamu tahu enggak tadi jadinya enggak ada tidurnya? Ngomong Mas. Tenang. Wes ndang kono. Ndang kono nyanyi lho. Iya nyanyi ki selawang nih lho Mas. Nggih. Kowe apa aku sing nyanyi? Ayo wong loro yo kena toyon kok iso. Duet aja ya sama Duet. Komet. Heeh. Apa sing wis mbok nyanyine karo Mas Kemen kada tempur. Apa? Lah apa? Katresnan. Katresnan sejati. Sejati ya, Pi. Oh iya. Ate gak Gimana? iso. Kowe iki kok Napa pamundutan Mas? Niki enten Lintang pamundutan. Asmara. Wah, Lintang Asmara ya ya. Camet. Sesuai pamundutan. Kalau wau wonten nggih. Nah niki enten pamundutan saking Pak Edi Mistari Bambang Wajak Malang nyuwun lagu Roro Jonggrang Dua Rondo Kempling. Oh, Katuran rondo kempling riyin. Rondo kempling. Rondo kempling riyen? Nggih. Oh nggih monggo. Mengke Roro Jong. Sinten? Dalah? Duet kalih? kae. Lho, iki Apa? piye kok dodonan iki jane sapa? Oh dur-duran. Gelem ora gelem 150. Lho lho. Kok malah aku sing Monggo tombok. rondo kempling Mas. Nggih, Mas diaturi rondo Wahyu. kempling. Mas, badhe tindak pundi, Mas? Mbak. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Kabingaren tindak wae ora numpak taksi Dewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani Galarangsan Mas alias kebetulan belanjani kata rada kabetan yen durung Mas inggal rencani tekan omah
niki blonjo napa mbayu badhe pindahan Ampun kalau mas sampean ampun kujiwa kula ronjo anyaran ditinggal lunga blonjo nang pasar pae prawan rondo kanggoku rapati penting ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting ojo sumelang yo bener rondo dijamin kepeling ayo mas yo Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi adewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani niki blonjo napa mbayu badhe pindahan ampun kalau mas sampean ampun kujiwa kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo nang pasar paing prawan rondo kanggoku rapati penting ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting ojo sumelang yo bener rondo dijamin kepeling makasih ya sama-sama nggih saged lenggah riyin mengke pamundutan dipun ajengaken wonten